wis tak tampa gawe bombong mongkok rasane wong tuwa. Ora liwat pangestuku tampanana ya ngger anakku bocah Bagus Jayatsena. Ilahing sekaring bawana langgeng mangko tongger jeneng kita Puntadewa. Hayu gugup garagapan ulun Bathara Indra kang jogarake anggon kita maladi hening mapan ana ing sanggar pamlengan kene. Nok nuwun inggih Pukulun Bathara Indra. Sembah pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Pukulun. Iya, Nger Puntadewa. Sumurupa wanci kalenggahan iki para Pandhawa wis antuk kamulyan utawa kamukten wujuding praja Ngamarta ya Indraprastha kene. Eling den eling ya kulup. Kraton Indraprastha iki biyen ulun kang yasa. Mula sinebut Indraprastha karana Bathara Indra kang yasa kraton iki. Ulup Puntadewa sakwuse para Pandhawa nampa kamukten lan kamulyan prayogane para Pandhawa enggala ngadani upacara syukur kunjuk mring Gusti kang murbeng dumadi amrih prajamu negaramu Indraprastha kene sakawulane kalis saka rubeda lan sambi kala apa wae ya ngger. Duh Pukulun Bathara Indra ngaturaken gunging panuwun awit paduka Pukulun paring pituduh dumateng Puntadewa. Cetanipun para Pandhawa kedah ngadani upacara syukur pancen bener. Upacara syukur kang tak karepake iki winastan sesaji Rajasuya. Tan samarba moring suksma sinukmaya winahya ing ngasepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana darlen saking liep layap ing aluyut sesaji Rajasuya. Iya nggih. Lajeng Pukulun tata caranipun upacara syukur ingkang winastan sesaji Rajasuya kala wau kadosa pundi? Prasajan kemawon kula dereng ndungkap duh Pukulun. Mangkene ya nggih kula Puntadewa
babakan syarat sarana kang sarta tata carane sesaji Raja Suya iki nyuwuna pirsa marang Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna amarga ya mung panjenengane kang jinejer dadi kusiring para Pandhawa mekaten pukulun iya anyareng rembulan kang nedheng purnama iki muga-muga apa sing dadi gegayoning para Pandhawa bisa kasembadan ya ngger Puntadewa. Bulan terang melayang senyuman rindu menghadang lamunan sepi sirna rempung kedamaian mau bentang malam sinar purnama bulan terang Nalendra angkara murka harsa gawe rakit Trinalendra nangge sang Puntadewa lan nata ing Dwarawati lan ing Mandura mohon ngratoni bumi Hati-hati. Ratu Magoda Prabu Jarasandha.
oh ah hi Hey! Ah! Dening utamaning nata berbuti bawalak sana lire berbuti mangkono lila lagawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana ana tapi pangandika Yuwang Titi Kalaludara Mas Patik Raja Dewaku ya bandaku ya amalku dhewe. Anak Anung Anindita putraku bocah bagus Kulup Jayatsena. Nok nuringgih Kanjeng Rama. Ingkang putra pun Jayatsena ingkang kepareng sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama. Keparenga kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Dewaji. Ya. Wis tak tampa gawe bombong mongkok rasane wong tuwa. Ora liwat pangestuku tampanana ya ngger anakku bocah bagus Jayatsena. Puja pangestu ingkang rumentah sampun kula tampi. Kula candhi mugi handadosaken arah daging kayuwanan kula Kanjeng Rama. Kaget kowe tak timbali. Kados pundi? Kowe mestine kaget ndak timbali Jayatsena. Nggih. Garagapan raosing manah kula. Lepat kula menapa, dosa kula menapa suwawi kula aturi paring dawuh Kanjeng Rama.
Kang putra pun Jayatsena sagah anampi paukuman saking Kanjeng Rama Dewaji Prabu Jarasandha. Wah, lah dalah. Ya mangkono kuwi anak anungane ndita bisa junjung derajate wong tuwa. Wani sara dau saguh nampa pidana saka pun Rama. Nok nggih. Suwawi kula aturi paring dawuh Kanjeng Rama. Ngene. Kowe apa wis krungu kabar kang sumebar pawarta kang warata? Apa sing dadi gegayuhane ramamu Jarasandha iki kulo? Lho, ingkang pundi menika? Piye? Ingkang pundi? Babakan sesaji Kalalodra. Lamat-lamat sampun kathah para kawula ingkang sami rerasanan. Bilih paduka Kanjeng Rama badhe ngadani wujudipun sesaji Kalalodra. Menawi keni winedaring kathah sesaji Kalalodra kala wau kados pundi menggah jlentrehipun. Kang putra cumadong dawuh Kanjeng Rama. Rungokna nggih Jayatsena. Sesaji Kalalodra mau wujuding upacara syukur konjuk marang sesembahanku Bathara Kala. Ya Sang Hyang Ludra dewaning kesugihan. Pun Rama percaya kalamunta yen wis kasembadan ngadani wujuding sesaji Kalalodra, kesugihane Prabu Jarasandha bakal awet. Run tumurun rah tumerah tedak pitu turun pitu babaring tumuwuh. Kang Tagak piye belung? Tak kira sinuwun Prabu Jarasandha iki sing uripe wis keceh bondo donya. Ki rasane tak kira ki wis marem, atine wis ayem. Tinemune ya durung ya, Kang. Isih duwe rasa wedi melarat. Ketitik bakal ngadani wujuding sesaji Kalalodra ing pamrih kesugihane iso awet nganti tedak turun pitu ya Kang. Ya lumrah lung. Jenenge menungsa ki lumrah. Jenenge menungsa ki ora kulana, ora etana. Yen kelangan siji bandane, loro pangkate, iki jelas wedi. Ayo. Kamangka wong lanang ki yen sugih, yen lagi nyekel dhuwit ki rumangsa aji mumpung. Terus adat saben nggo royal. Apa iya piye ta? Wis rumus kuwi, Kang. Rumus, heeh. Wong lanang ki nek saya sugih, saya nakal, nek wong wedok ki saya gelem nakal, saya sugih. Contone, piye? Contone guyangan. Oh iso guyangan barang. Jayatsena kados pundi Kanjeng Rama? Sing tak ajab kanthi pun Rama ngadani sesaji Kalalodra iki supaya bisa dadi ratu-ratune jagat. Yen pun Rama sembada ngadani sesaji Kalalodra bakale dadi ratune wong sak jagat gumelar. Kesugihanku awet nganti tedak pitu turun pitu. Kabeh mau kanggo sapa? Kabeh mau ora ana liya, ya mung kanggo kowe, anakku bocah Sigit Jayatsena. Sakwise pun Rama lengser ke Prabon, besok sing dadi ratu ora ana liya kejaba mung jeneng sira Jayatsena. Ya iki sing jenenge napake anak putu. Kuwi lho Lung. Piye? Sinuwun Jarasandha iki ketang tresnane karo putrane, merga sing diajab besok dadi ratu ki ya anake dhewe. Dadi sinuwun Jarasandha ki bangga duwe anak kaya Raden Jayatsena. Aku ya bangga kok karo anakku, Kang. Pak anakmu bangga. Lah kok bangga? Wah, saiki wis kelas 2 SMA.
kelas loro SMA. Heeh. Ya berprestasi, meteng kan. Cangkemmu. Wong tuwa ora urus. Ngaturaken panuwun duh Kanjeng Rama. Jajena kula wonten dawuh. Mongko sesaji kala ludra kuwi mau syarat saranane pun Rama kudu mbekakak ratu 100 negara nyembelih ndase ratu 100 negara mapan ana ing alun-alun negara Magoda. Pun Rama bakal yasa geni murup sak rampunge ratu 100 negara tak bekakak utawa tak beleh ndase ratu 100 negara bakal tak jegurke ana geni murup. Bebarengan kelawan kuku sing dupa kang gumelun. Kabeh iki tak unjukke marang sesembahanku Bathara Kala. Ya Hyang Ludra kanthi srana iki pun Rama bisa ngratoni jagat raya. Waduh Kanjeng Rama. Yatri sangga pirang nguri nanggul kinempit kempit dosa ngerep naning bawono Kanjeng Rama lepat nyuwun pangapunten menapa sampun dipun penggalih lamun to badhe bekakak ratu 100 negari kala wau. Menapa sampun dipun penggalih babagan tuna lan badhenipun Kanjeng Rama. Dasarmu apa kowe ngucap sing kaya mangkono? Lamun to anggenipun badhe napakaken anak putu kanthi srana ancik-ancik kacilakan kang sarta kasangsarane ngasanes. Nyuwun sewu ing benjangipun Kang Putra boten badhe kersa jumeneng dados ratu ing Magoda menika. Awit niki mengke sisip sembire luput katuranggane badhe nglandang korban ingkang boten sekedhik cacahipun. Cangkemmu menengo. Oh. Raja montap lerke netap duka yayasinipi Jojo bang mawinga-winga hangis yang satelek mejang kaya dalang nuturi kaya kiai cilik digedhekke bareng gedhe nuturi karo wong tuwa. Anggonku bekakak nyembelih ratu 100 negara iki mung kanggo dapurmu le. Jayacena. Besok kowe yen wis dadi ratu mung kari ngepek ayome, ngepek kepenake, ora usah rekoso. Nanging Dewaji. Nanging kula boten sarujuk. Menawi kedah ngagem sarana ingkang daksya mengaten awit wonten paribasan cukup ora ana gunane aku duwe anak kaya dedapuramu ketimbang nyepet netra ngrereget rambah Magoda pedang liganku sing bakal nyikar gurumu
bosen aku duwe anak kaya dedapuramu. Jayatsena. Sinuwun, kula ingkang sowan sinuwun. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Yen ora sisip panduluku iki kaya tekane Hamsa, Dimbaka lan Supala kang marak ana ngarsaning sun. Lakar kados mekaten Sinuwun. Lakar kasinggihan Sinuwun. Lho nggih Sinuwun. Piye? Piye pawartane anggonmu ndak utus ngerangket ratu cacah 100 negara? Apa wis entuk gawe? Mugi kawuning ana Sinuwun. Kula Yayi Dimbaka dalah Kakang Supala sampun kasembadan ngrangket ratu minangka tumbalipun sesaji Kalaludra. Ngantos dinten sakmangke sampun ratu cacah 97 ingkang sampun kasembadan karangket wonten jroning pakunjaran Praja Magadha. Ratu cacah 97. Nuwun inggih Sinuwun. Tegese kurang 3. Yen ngono enggal genep ana. Yen ora genep 100 ora bisa sinebut sesaji Kalaludra. Lajeng kersa paduka Sinuwun. Nalendra pundi Sinuwun ingkang paduka kersakaken minangka dados ganepipun? Kanggo ganepe ratu 100 negara. Yen to mung ratu cilik-cilik agumah bakale kurang kurang kuncara ora bakal kondang. Genep ana 1 Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Angka 2 Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Angka 3 sing pungkasan ya kuwi Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kuwi sing dadi genepe. Waduh. Ratu teluke tek abot kabeh. Ratu teluke angele ora umum. Ora usah ngresula. Yen kowe ora saguh ngrangket ratu telu kuwi mau, kowe dhewe wong telu sing bakal dadi ijole. Saguh apa ora? Nuwun inggih sinuwun sagah. Yen to pancen saguh, aja nganti slintro sing dadi rasamu. Tumuli budhal. Aja pati-pati bali yen durung kasembadan ngrangket ratu telu kuwi mau. Nuwun inggih dateng sendika. Budhal dina iki.
ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Nista temen pakartine Kanjeng Rama Dewaji. Kukuh bakuh kaya Tuguwaja. Duweni niat kang angkara murka kepengin nyembelih ratu satus negara. Aku kang dadi anake kudu kepiye? Abote panandang kaya mikul bumi. Duh Dewa. Jayatsena nyuwun pepadang Dewa. Ah!